Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, kembali lagi di Dika Channel. Ceritanya kayak winang gedang buat siapa ya, Pak Dik, Bos. Pak Dik nonton. Kalian di lo gedang ngoplak tok mana jadi gedangnya akeh. Ambon. Ndi toh gedang ngoplak tok kita. Kok iso gedang ngoplak. Tinggungnya ini itu wiki Ambon toh ini didoi wong gedang nih bersyukur Jon sombong ngono kuwi wae masamu telo apa piye anan le oke iya benar. Dikian aja yo. Yo. Gimana Jan? Nyantol lo. Oh iya coba di anu beto. Cik kilo stok lah. Dapat 1 bos. Poin 1. Iki gedang anu tok lah. Iya. Engko Mas wonene wong. Pak Dik kan langsung anu toh nek wong. Semangat kerja. Gedang siji ra elok ning ngene. Wis kan iki kok. Mah ora wani aku. Jadi kuwat peliwong mah. Suwenane Pak Dik mah. Kowe nek wer mek dong siji kan kowe ngono tak ono. Apa nih Kang Jon Pak Dik? Kaku. Iki anakan ra elok to, Jon. Pengendamban iki. Ini cewek no. Terus jangan iso. Sip. Kak cacah kilo nendi parane. Wis sitok wi rambo, Pak. Sitok wi. Akeh nanti jiku itu kok akeh ngomong. Ngeri aku yuk ben ini. Endi to? Lah iki apa iki? Lah sing mek sapa ya, Jon? Awake mek wis ausungi lho nek awake mek wong bagi loro-loro. Iki ora nyambik sas ge. Sekarang wis sip nyeni kok ngene kok. Iki duri kok tongkat putih. Apa? Piye, Jon? Di anu padha tengahe pucuke padha tengahe ngono. Apane? Pucuke modele padha tengahe. Ambon anu wi. Kulo kayak ngguri kabeh ya engko. Sing gedangmu nek mu anu ki lho. Bos. Di. Bu. Aku penggaret. Lho, lha nendi? Arit tuh. Lha piye apa ta? Ndak ya arit tuh. Ki aritmu ki. Enon ta? Iya ta. Arit pundi ya? Ya aku juga arit. Aritmu ki apa ta?
Sampe gak cerita lah. Cerita jundek emang konjiko apa pong ket. Apa? Apa nih maksudnya? Bahasane yo mek gedang kita. Kanggo Pak Dik. maksudku ngono. Lah iya nggih wis tak anu opening ke. Masa wis mbok anu? Ya wis ta wis tak anu. Mbok anu apa? Kan wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritane mek wina gedang dari anu Hari ini hari saya beta mau terus nandur nandur gedang. Gedang Aplak. Tile. Nandur tire. kowe terus Terus. Omongane apik. nama ya mbuwen Manuke dikacili. nama juga kaya wong ya maksudnya kon ngonten bin no kon ngonten bin Kon ngonten bin. kon ngonten bin kok iso Nare terlandep ngene. landep iki Berarti langsung urip ya tenan. Langsung urip dhewe anu ae, langsung metu kunconge, langsung super ngono. apa udan Namun nanti gedang raja kabeh. Gedang apa ae? sedang oplok ngono Gedang raja apa? Lah. Oke aru ki. karine piye Iya arep buka anu. Go ngantenan guys. sakmene iki nggo ngantenan karo Dono Bidang wah soalnya ning ngomong ngene Bre. Pak Di iki njaluke 1,5 meter. jadi sak meter piro Njaluk 1,5 meter karo 1,5 meter apa meneh sambil 1 meter sementing. kuwi wis glis wah Lah tak pekno cilik-cilik kuwi. Lah wong-wong lah jowot asine. Asine bibit gedang iki nek menurute anu iki apa sing cilik. sing cilik dadi iso suwi ngono ta wae Kaya mendu. Kuwi nek nandur sing gedhe iki. heeh Otomatis ikine kisot. Deboke iki kisot, malah tugel. tugel terus tukul neh ngono Ya mati oblok ngono lho. lha wi nyapa wae mek sing dhuwur Lah sing akon sapa? Kuwi dadi ana misan ngono tak cucuk pisan iku. Itu yo. Lah ngene anu tres ning lor enek rolas sedeng pura minggu. Lah jere Rio omongane Rio berarti. Dukir-dukir lagi ning kono kuwi tok kok. Tapi akeh jon kene ngamuk kok ngono. Iki lho. Terus iki to yo. Wis jere njiku kono kok malah noto to. Kok gumun aku. Jadi citane enggak oleh proyek gedang. Yo ora saiki ojo ndenane kok saiki to. Maksudku jendenane ngono yo kleru meneh. Seneni ya Dres. Wong saiki apa-apa nek kleru seneni ae to. Gak ngomong aku. Kamu yo wis to. Yo kleru wae ra mong kleru tepan. Wae omong ra mong kleru. Nebas. Proyek gedangane Basinda. Tidak apaan? Borongan 500 wit gedang. 500. Lho. Lah kan piro 500? Ya nek 500 ki yo bener cemplongane, tapi gedange ambon ki 500 enek pura. Ya aneh. Ya enek to ban-ban kuwi. Iki piye to, Kang? Iki gedang apa kae? Jangan apa kae. Kayak aku jane wis seneng ngeri kayak dodoan kae. Pak Di sini gile apa to? Ambon ya apa? Janji ini kan nyampuri limau ya. Karo anu jambunge sitok Mbak Rine to. Jadi nek apa kuwi? Nggih bisa ketek apa piye? Tenan pura lho. Piye to kita? Minggu yo mancing sing mek. Gedang siji sitok, gedang siji 5, gedang aploke loro, Lah cicine yo wis no. terus gedang raja menter sitok, Cicine wis ya, Dres. raja menter apa? Menter, raja menter. Piro ta? Ngoplokan suwi men. Mbok menitane suwi dungare lagi 6 e. Agak 6. Jendek meng wi. Lebih akeh bojo iki piye to? Kowe ora kena wingi. Nek. Pentolane ra enek wi apa to? Ya kaya nyembung apa belajar emek wis gedang to to. Ora kena iki. Yo imbangan tok.
Timbang kalau 2. Lha mek tok olehmu. Piro? Suwak lho, delok to kuwi. Kok iso. Kaya aku ora jono lho, apik-apik delok pentolane si urip kabeh lho. Pentolane urip kabeh. Lah iki lho sas ki. Lah nek wi lho yo asli we tak kei jempol we. Iya nek digantung nek sing apa iki? Buat iki. Terus aku ke sini. Terus barang. Rin. Terin ini apa to? Mbak Rin. Lah kono piye? Jangan naik nandur. Apa wis pokoknya iki enggak bisa karo iki. Kok berarti nek sing gak urip anu ya anu sapa iki padi Mbak Rin nek sing anu sing gak urip berarti sapa ki jenenge cacah ki lho. Ada sing ngene. Iki naleni ngarep. Iki kurang kok. Di sing guri ya? Iki sik gede sita ya. Gede sita kayak ngarep. Iki lho ide nang mulai. Sing cilik iki mah digandol. Adisak. Iki gandol gede-gede. Mana iki? Kuwi masuk wi. Iya. Ora apa-apa sing gedhe iki standar dek gandel motor ya apa. Lah iso iki. Ample penake. Ini sing hampir rumahmu. Hampir. Yang menarik. Hampir rumahku. Ke omah. Ya, ini hampir. Nang omah. Nang omahku. Apa? Lah prados piye to? Juga apa? Aku iki konten kreator ya, Tris. Nang masalah juga apa ya? Duk ngene budal meh. Lah bedho kowe iki wis oleh gedang gedang lho ya. Wis manut aku, wis menak-menak. Wis semangat to. Aku mau tuku budal. Ya apa? Aku mau tuku budal. Lah iya, Bos. Aska. Aska. Lah apa to? Langsung tak kon balekne kok. Lah suwe aku gojang karo sapa? Arep bedhe dikawi yo. Ya. Apa? Lah suwe nyapa to lagi nilai lagi sedina dibalekno. Ngapo piye? Ora apa-apa. Sing lagi sedina suwe rong iso dadi marai. Ben. Malah asu lagi sedina nilai kon balekno. Kayak ngono aku piye? Karena kowe bukan gonamu. Nah, aku paling pakai gonamu lho, Mas. Ya iya. Pakai gonamu ayo nek. Iya iya. Heh? Gonanku. Gonanku tak kene di rumah kayak pawon-pawon. Kayak kamar isan. Asu karo dikal regane lho, Cik. Kamaran aku kok. Terima kok kowe jon. Menenge piye ta? Omonganmu lho, Tris, daripada Dika, Tris. Apa? Aku lho krungu aku ndek kuping, Cok. Iku krungu. Krungu ndek kuping kok. Alun-alun nih? Genah. Iya. Ndak kok Dika ngono aku lho krungu. Ndak kaya Dika. Ndak kaya Dika. Jadi kuping ira. Kuping juga genah. Jajal nek gak ngono piye? Ndak kaya ngene Dika. Ya berarti ya kleru saite ra masalah. Yo pangga masalah. Kowe wis ning kantoran mesti wong kleru ya nang Dika. Wong kleru masalah. Ya ora. Wong kleru masalah. Piye to? Wae sing arep woh nek lho. Ayo to yo. Lho bater. Ayo, iki ben kene sik. Ngono piye? Ya apa kok piye masuk lho ide iki lawu. Lawu. Cok. Piye nggo lawas sesuk ae. Sip. Jadi ngono bro, kontennya tak akhiri sampai kini ae. Terima kasih yang sudah menonton, yang sudah like. Jangan lupa di subscribe. Ya urung ah. Tengah sapa? Negara. Oke, jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.